Lho, iki ana sing parkir. Ndurung. <tuh> iki mau iki ke ketok ana sing parkir. Lho, gek-gek golek-golek iki. Montore Bu. Iki iki motorku, Pak. Eh, niku kula benak keriye njeng ambruke. Lho, lho. Niki kula badhe pendhet. Niki motor kula. Montore njenengan. Gek-gek njenengan golek-golek niki. Nggih, ngeten Bu. Nek montore njenengan menawi cekak ajeng kene. masalahnya ini kita aku lagi buat ngerti sinten-sinten kok ya pripon ke orang ini wilayah kula lah masuk namun dia kayak motor mawon ngagi STNK corong ini pak niki kan motor kula yang penting ini gue bu tahu udah bukti ini kita kan rame lho putaran rame Niki kita jenengan ini gulik-gulik mawon rame jenengan pun kula sukani ini pun pun kula badai mendet motor kula masalah apa-apa Ini yang penting jenak ditondok bukti Nek niki montorin jenengan nah, Kok datang nge-STN kah barang tau pak? Kan lali kaneki laliratak gowol Ngerti ora? Kalau tamping ya ngetikarin jenengan Ini yang jelas nek, Bukti kepemilikan ini kok dah enten Buktinnya enten apa pun? Ya enten lah pak Niki ketahu Ulo dekak meriki Niki yang buktine bukti nih. Niki nah. nah Lah Niki tak ngebol pak tar kula nomere sekarang saya minta kuncinipun, Bu. Nyuwun kuncine, nggih kula gampang mengke. Kula pitados pun iki katemane njenengan. Tiwas wis muni-muni, kuncine ra ono. Gegek sinten, Bu? Walah, kunci ku Pak niki.